kaya to nggo drum barang. Namor wangkang
sini sang yo marsuti temani reka utaman satemah manggih rahayu ing salami Ayo janji gayeng ke garangan elit campur sarine Mas Hengki pimpinane Deko gel MC-ne Epa di kasur diam merayap datang seorang bogel lalu dilap ayo gondelan sulu ayo gondelan Waktu ku kecil aku gak tahu yang mungil little ku sentil ku kira pensil gak taunya waktu ku capek aku gak tahu yang lembek-lembek ku colek-colek ku kira cobek gak taunya ayo mas kadung terus ngopi spesial buat Mas Angga Prasoto Wijanto Selamat katon kenyane yen kesengguh wiko patut nyoto jati kumrah lestari yo alilopi sare sing bener Latihan bebasan alingan gosak lembar dimas kaya wus kondratan rasa sengsem ning atiku bolak-balik kok nyusuk Boleh kok, iki Mas. dalane miring kaya bolak-balik glontor rene lho. Aku ki mah aku. Lah Mas Joko lho gak dalan miring. Pak, niki aslinipun pundi, Pak? Kebumen. Niki ke Kebumen. Pak Joko lah ngeten iki lho, Pak. Hak Kebumen kaya pundi? hak ngeten iki lho, ora. Kebumene pundi? Mirit. Lah iki wong kidul kok ni. Oh, alah. Wah, Kula aku- mantan ngeyan, Pantai Lo Hah? Gending. Aku ki Iya. Bonorowo, Mirit. Karangsono aku paham kono. Kok ngerti-ngerti kabeh to Rembun. jenengan. Iku Rembun kidul. Jane Google Map apa piye to? Ora, aku ki duwen wong kono ni. Bacaane sarwa asri jroba tembut tansah lumayan was lumayan namung ngamas Spesial buat Angga. Juragan muda Pramutu. monggo beksa Pak
Salaman Kula Mas jambu Fani. alas mawon mungkin. Oh Mas nggih, Yono oke sehat. siap. Niki saking Ngawi Mas Dio, sedanten. ya Allah sehat Mas. Oh nggih keluarga besar Yang penting kuwi awet Ngawi. nom sampean iki jane luar biasa. Oh nggih, iki bose kok ya. Aku kene ngerti Mas Jenengan Dio lagune ini napa, wis. Pak? Ya wis nyampe Lah wae. iya, penting iku Mas. Ayo. Stresnya hilang. Bacaane saro asri jroba Niki Pak Sinten? Pak Joko. Lagi Pak Sinten niki? Pak Mene. Ayo yo. Asik. Lama terus katon tejane yen borong katon torong aduh wirane sinah wangtan ambosane. Ayo Mas Atlet. Tak idem kemana-mana. Ngene iki iso ditindani bose iki. Anatian bekasane kalingan godhong sak lembarane Mas kaya wis koncatan rasa sengsem ning atiku. Bablaskan ninggal katresnan Mas. Ayo bos, ditokne meleh bos. Langsung ninggal Ayo, katresnan. sampeane bos. Jauh-jauh dari Tambun kok. Monggo monggo ayo. Oke. Monggo. Bacaane sarwa asri jroba ikutan sempur. Monggo Pak Men, monggo. Ayo. Iya. Pak Min, Mas Joko, Mas Hendrik, Mas Slamet. Nangis sakroning atiku Nalika sliramu ninggal aku ben ninggat Sepo sliramu rakoso Kadung tresno tambah karo sapa
Nuwun. Entek. Tuker saiki. Heeh. Tuker nang kene ora apa-apa. Heeh. Tuker dhisik, tuker. Nek seketan ora nyampe bengi. Mas Men iki karo kancane dadak dituker barang. Borongan pun mah. Lah nggih. Tuker lho iki ya. Nggih, kok lah mang menit piyambak. Moh. Dadak di kene Mas Joko iki. Lanjutnya jambu. Mas Men ini lagune napa? Tahu nono widonono. Oh ya. Oh, Dia nek ke atas. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu Tinggal aku. Ingat toh. Sliramu ra krasa aku kudu sambak karo sapa tak suwon dina lan
Monggo mati coknya Indonesia kebarang Jumeneng Banjar. MC-ne mumet. MC-ne birahi. Aku wis enak. Setrek bareng kowe lho. Santayup sinarengan garangan elit community. Monggo Mak Sining guyung kadang-kadang ala kalin Mas Dion, Mas Joko, Mas Yasmin, Mas Pandu, Mas Meni, kene karo dianjar. Dipun garakan langsung lumantar kadang-kadang terah foto video syuting. Ayo Mas Yono. Timun sigaran deh, ayo bangun rumah tanggane. Ayo Mas, kijing miring ayo Mas. Ayo. Kijing miring tampil kolong sikone bajing. Kijing miring ayo Mas. Kijing miring sakila abot bulane karo bojo abot sindene. Kijing miring ayo Mas. Kijing miring mangan krejek nek limo salat gaji jaga agama Mas. Kijing miring ayo Mas. Kijing miring obating kalone dari kapok kok suluk meneh. Suwir-suwir dadi selawe cukup papat dadi selikur. Pikir-pikir ramen luntuwe wong liya dadi sedulur. Kijing miring Mas, kijing miring musim anyar lalu sing tuwa dari mantan
kabehane aku gelem miring kabeh ayo mas Mas kijing miring ayo mas kijing miring apa sih kijing miring kuwi sesawit nopo lamu sing anyar lali sing tuwa ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring miring kabeh aku ya gelem miring kabeh ayo mas kijing miring etan lancir kuning dadi rebutan ayo jan mas kijing miring ayo mas kijing miring manisik karane ayo bangun rumah tanggane ayo mas kijing miring ayo mas cukup sakmene wae duwite wis entek sesuk golek maneh ayo mas kijing miring ayo mas gesek maneh ngitan bali ngulon terus wasidan ragelan mentoke ning Roro Jonggrang Mas Hengki capek pun capek ranganane Pakde Yamin Roro Jonggrang ayo bangun rumah tangga monggo Pakde Yamin Gerangan. Wonogiri bergoyang Roro Jonggrang yo ayo ayo yo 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 Roro Jonggrang kowe pancen ayo tenan ora mokal ora mokal yen aku nandang kasmaran kuwas padakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan piye cahayu
nandang kasemaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan piye Cahayu tobat kowe wanita yang hebat apa ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bondowoso Cahayu apa bebono mundo omah loji iya iya jonggrang pamundutmu tak turuti setunggal malih loro ati kalih Nggih. Tapi kok deg-degan to, Mas? Boten napa-napa karo tanggane dhewe kok. Nggih. Nyawang. Ya ampun. Konang. Bato nyuwun pirsa, Bu. Nggih, Mas. Panjenengan niku asli presiden saking Purwantaranipun pundi? Nggih. Kismantara napa pundi? Kula Purwantara. Asli gen hotel Amaris nika. Nggih. Samala. Samala kok Amaris. Nah, panjenengan nate nderekne Pak Joko Asmara. Nggih. Dalang saking Jatisrana. Nggih, Nah, niku Pak Dene niki. Oh, nggih to. Nah, monggo wantene jan luar biasa, Pak. Ngene. Yen pancen mong karo jeneng Pak, sawahe didol wae. Pak, yo nyawer penyanyine. Ayo kondelan Epa. Jan luar biasa Bu jenengan mesti nom-nomane kaya Epa persis. Nggih, Mulai Mas. kaya ngene. Monggo. Kembang. Bocrek. Niat. Bu, keren. Keren. Bu. Bocrek iblis lanang dudu karepe dhewe. Warungto kinucap carita. Ketemu presiden lan pun tuwa, wis kedap-kedapi suarane.
asik buka siki Jenit-jenit. Ayo ampun. Tekan ngendi Mas aku lali Mas. pripun Tekan ngendi aku lali. Tenanan. panas udan Bu Panas Sutian. Ulang lagi Mas biar banyak ya. panas Aleng-aleng. Ceping. Duno. yo Pak Meni Pak Joko Pak Slamet ngaku drak dedet tak delah yo Ini jual cepeng dundang. Yalah ya Mas, yalah ya Mas. Sawarannya Mas Joko. Ya, oh di mana toh? Yalah ya Mas. menggeh Natian wadon sarta Suara sulit kumandang swarante pupus gedang raja sekop sak lebu sedek sak lebu penak sak lebu pas sak lebu teles langsung digayake Bu garapipun seragenan buka celuk Epa meleset terus loh. Paling mak bluk bluk. Sakar bisa nyawa.
napa Bu? Jenengan sehate luar biasa lho. Semune beras kencur, Mas. Nek adas pulau waras enten mboten? Enten, Mas. Nek beras Bisa kan jadi giras lah. Aku mau ngombe gitu apa loh, Mas. Ada di mengke diaturke Bu. Makanya aku bisa giras ya kan. Dan luar biasa. Pae kalah Bu. Ampun. Jane lak tenan iki wah jan kaya penyanyi kena penyakit total body niku lho Bu. Sulite gatal kelebon wedi. Ayo, ayo. Joget ya. Kacu-kacu iki sing menehi saiki wis lali aku mung kari nyimpen muga dadi pangleporing ati. Kalau sakungkure ora tau kalekan atine sakdenane amung tansah ketuwung tindake pinupusa kang sayekti wis dadi setyane Norawurung pinangao tanbate datine ning saiki kudu trimo nalongso ing ati mriyuwana kinalesno ing sambikalane Boten kata lumpen kagem pepundhen kula sesepuh kula saking Ngadirojo. Panjenenganipun Bapak Yatmin. Cangkir wungu wunguneka ya ketiban daru wis pastine kowe uwah karo aku ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelanggan kanthi sekeca dumateng para lenga Bapak Ibu ingkang satu pinurmatan senampi lelenggahan ngerahapi dan sampun sumadyo laras campur sari garangan elit sakungkure ora tau ngalekan atine saktenane
setyane Norawurung pinanggao anbete jatine ning saiki kudu trimo nalongso ing ati mretyo wana kinalesno ing sabe kalane terus cangkir ungu moneka ya ketiban daru bos pas tipe kowe uwal karo aku. Sembah nuwun dumateng katang-katang seniman seniwati saking karangan elit